senanmu pangertira. Yesus Kristus kanthi wonten iki jenenge tutup aku putra trapten parati. Ini sudah terakhir kali ngomong. Ini sudah ngomong pangantis karo iki jaman ngono. Winarti pamengoko mangetekap wasana budiko ngayu palamben kan matumpo tumpo rinenggo panggung samboro wae foto nengkip kang menunggu wae bukito kang kaya pati kusopro Eko bilangan sari jati Limo Wedro 910 Purwo Harneng Kamitan Serat jantung Upojo Projo Sewu Tangan Kusdoso Santos Tang bisa ngapalakan kali Inten Pinyamuk Pangbukan Kondo Yubu Komor Cipten Kali Ing Latri Uniki Nyundro Haderbin Pada Nagung Raton Ing Duworo Wati Yuk Ing Negoro Ing Duworo Yung aku jenggolo manik marmanik raton garbo bito kangus karo koduki moncol dari pawartanya yen raton ndoro ati panjang kunjung pasir ukir rojinawi kemaripah kota karto turaharjo wadini panjang dawa pocapane kunjung dhuwur wibawane jembar jajane dhuwur kawakasane yo padang obore dhuwur kukusé pasir ukir, pasir samudra ukir gunung toto rakiting raja matarakan pagulungan ngananaken ana saha pagedalan mirengaken pasabenan kemekeng tepining benawi ngayunaken bandhan ingkang langkungaken sedayan kathah tetaing jawata kang sinungga marang pertiwi kasungan bingakasa kathah para kamulane tetra samya anggana raras ing ajeng wis kacarita yen ora kandha ati kula jinawi pasmane roh tulus kang sawetenan ndru dadi mapan siti ketumpang kang warih apa kang den sepaken bisa tuwuh ijo royo-royo jinawi kekawin tembung kuah kang sawetina merga saka kabridlaning para kawula ing sami amuntan bisa manani ora bogolan mastra ateges ora pangalan sandet kemah lakune sugagar lanyar para nakoda dagang gedhe dagang cilik tansah mentir saking monco dari dumugi kraton Ndorowati hanglur salah pepindhaning tirta kang mil tanpa kendhet ari panyodra kathah para kawula kang samejumada ana ing kanan ing kraton Ndorowati sanjata pambukaning para kawula Papa Sudra Munandara nang satemadyan paringaken swita marang agung nampa bumi mager sari senajan rawuh satepat jembaring bumi bisa kinarya makmuring para kawula bisa kinarya tentreming para kawula ing kacandra kaya bisa nandru tebok salaka pupus cindhe awoh kencana gesang tata ditentrem ayem-ayem saking kathahing para kawula ketingal jejelap tobat adu ceket tepung taritis papan liar diluru karo pak basang kumpang talang sambung blandar pandini tatang ana para kawula kang samya jejengkilan lan pasulayan antut runtut rukun ngangkat tata katentrem manegari karto-karto kathah para kawula kang samya ngingu raja kaya samiring raja kaya candrani maesel banyak ayang kudu pindolan saklunggalane yen siang menempang yen ati langsung ana papanira dewi-dewi datan ana kang kulatake ora ana kang cilun calangki nandhang pandini datan ana para kawula ing samya alok kelangan lan kaciciran sepi lan kuning durjana mrajenani manunggal kawulan Gusti iku pinaka dadi saka guru negara kang agung wis kundang dumugi Mancanegara yen rakon Ndorowati gawat liwat-liwat inggih tepati mati kelangkuring pawarta ilen kami berngungkuli kraton bisa junggal kami samplak Bidara Sirana Magolai kathah paratu maratu raja naraja ingin sambut teluk tanpa krana ginebagi wancaka saben kala wanci
ngaturaken Guru Bekti madlondong pangarangan peni raja peni guru bakal dadi Soto Mamiduri totok gelar atur disungsung penggih bakos kae marang Poyai Kataman Narendra Durwati kang gawe watak Brahmana semanten candraning para kawula diucapa dosa namanata dosa wilang 10 momo werdi kekasih wanang diucap ngaku jejuluk Prabu Sri Bathara Kresna ya Prabu Harimurti ya Prabu Sasra Sumana Prabu Daradana ya Sipat Manaba Raden Narayana Diwangkapun lenggah sini wong Brindaman neng ngadyarga ning kadya Jaradri dening panganab Dawas kundang Prabu kang wicaksana kundang Prabu kang Maskita garban pusaka Tri Prakara sepisan Puspita Jogsuwa kang ngono iya kaca resangkang terus dijoto-joto iku mengerti manungsa urip ana untuk kudu bisa ngeski marang pangkoting budi daya rasa mengenakan ora bedaya ning kocapuk ingeng datang dinggang saring mopi rasa sora ngaku putra kang dari Darsana kalenggah ana kasakyan barang Garuda kekas Raden Sombo Raden Wisudata suku Jojo tekan janggut ngapuran Cangastaya maramaken daerah kadang Werdana Tandrawati kalenggah ana lakon Mandura jejuluk Prabu Baladewa ya Prabu Balarama ya Rasimaning Pinto Raden Wakrasana kadhiraken marang ujung Ngastina Pandhita Swalima parab Sang Tapa Begawan Durna ya Resi Kumbayana mengkeraken Senopati Ndrawati Satra Garba Ruci kekasih Destaki Raden Sukamranjaya tanpa itu Bita Kunting Raden Yudhana nampi sanipun Patih Putra Suramping para menangani praja Mantri Pati Wedana Penewu Abdi Teman Abdi Bekal Abdi Lurah Abdi Jajar lan Abdi Madanen ingkang kabeh lamat-lamat sang istri Binatarata para abdi gemblak rimasan piya jlogro Branggung Agung Saka Kang Kayu ingkang sanambut kalih siang panteng atur pating jenggle pating cengking kowe bisa gawe asring suwana wong agung Sudawa Dar Satu kang nyara tondo para abdi sampe nakap bendi beri munyuwang ngungkung ing gegono sejarangan song-song gelap kaboyong ngasti ngilngat roto bobyang bercahaing kakek kamu mati ngelesik gegono dilumito gon maling boleh itu kentro canggani yayah duat moko kanti kantuk boleh kentro siarkan soro meriam gornat untuk butuh protokol nyoma ngambal-ambal hormati masa dalam salto borok pasiban borok bon parang pamuk saking monsor dan canggani kaya gabah den intri tumpang drengkul pasibane kanca maju kanca duduk kanca jajari kanca maju kanca duduk kanca jajari bajone cok sak
noto dewek iki aku nyoba doang keganjar saben busana kapantun Sritinun ing pasewakan busana manika Puspiteng Udyono yang panjarakan sarungo Karanggen manik nara Narwa
Bro Prabanyo Sumira kanyaring tejo laliran kelak sisiring hati wimbo kekondomre Kaduping maruto nando separang ngambar ungas ngambarku ungas ngebeti jroning pasilakan jroning pasilakan yo tan sedenggang sini wong Moho Sri Bathara Kresna pasisteng dampar kena jono Sri rengkening busana kinontreng kontreng Mas Retno ya yuwang Wisnu Bathara sini woleng tinju ya alon wedaring Sabtu alon wedaring Sabtu Sri Naranata miwang Sukmana kang luwih gumbawa langgeng sinengge datanawra Kakang Patih Udawa aja tetep pamikir jeneng sring sumpimbali ana saning sun Kakang Patih Udawa bau dudun sinuwun sesembahan kula maca matur saderengipun ing abdi kepaten Ati Mbah Ngabiyanto
wonten jari gadhe ros kumasan yen kepareng kula katakan pindha kambangan salunggu tinanjer wonten alun-alun katunge mondrong mujud mitira caruk awa paras nanging sasampunipun katimbang ngabiyangka ing amanah pindho sniram tirta wae swing duwani sang bobi ing abdi kepaten ngatimbang marasuwan wonten kapatanipun ngabdi basan atur seklimah lampah kos jangkah badhe paring pidana dumateng ngabdi kepaten betul badhe semula sinuwun kasutuo monggo dudukan tiga sumunggu jenggojer ing abdi kepaten besampun teng panganipun Paduka Gusti Nata Agung dun iki Kakang Patih Kudu jumadung dawuh Gusti jeneng ingsun timbale ana ngarsaning ingsun ingsun namung kepengin mundur bisa kadipaten para nayakan praja sumrambing para kawula ing negara Ndrawati apa sakiran ontang kuwangi nglirwake marang kewajiban nglirwakake marang sesanggeman basan bladak mirang sifat nirong kampung jinggung dan dapawan ingsun mundhut jeneng silatur marang ingsun ayo nganti sondoro iki ingsun bakal midhangetake kanthi wijang satolata Kakang Patih Kudu sinuwun yen kok bisa padha ngabdi pati sedaya prayaka semrapipun para kawula ing negari Ndrawati boten wonten ingkang kuwani nglirwakaken baten kewajiban lirama dumateng sesanggeman sedaya saged saestu praya sungkem abiyantara malah kathah kalundal malih Dadang Prang Sidi Hewu ngaturaken glebeti maglondong pengantaran dawuh iki Kakang Bupati yang jumadung dawuh sinuwun Prajenengan ento para nayakan praja sumrambing para kawula ing negara Ndrawati bisa pinarorowang ngembat watang pitungjung gumbul sampurna ing panggen Kakang puja pangasta ratakna marang kabeh para kawula ing negara Ndwaraka Kakang Patih Kudu sinuwun kados menapa benipun para kawula sasampunipun nampi sikadawanipun Paduka Kanjeng Dewaji iya mengkono Kakang Patih Kudu prayogana jeneng sira sowan mun kados boten kirang prayogi anggenipun ing abdi kepaten ngabiyantara sinuwun nyuwun pangapunten dumateng pepundhen kula Koko Prabu Mandura ing nembe Kewa Lenggah ngantos kandhat anggenipun ingkang rai ngacarani senajan dering kacawisan Sinanggung Prabu Cananggambe Lambung Saka prayogi tepat ing ngaturaken pasegan para prani rawuh Paduka pepundhen kula Koko Prabu Mandura Koko Prabu Baladewa jagat dewa Bathara tak koko talu tak tedhok kali komodo sing dadi jaramu ya yen nyeka semuanya kadangku tuwa ngendi kamu tak cancang ceweni kumalung ing jonggo wiboning panggon sepono sakjroning sayur dadi akhirah daging kayuanan nanging kosok baline kosok balinipun kakang kadangmu tuwa jarwamu tak petelake lo dodo kendelo padha-padha nampa pamuji pun kakang tedak pun kakang Ndrawati manggih marang kawidadan kejaba-jabapun kakang Suka pujas tinggal tanpa nono Yai Kresna kula pundi wanastaka bukit dosaken jejiman salami-laminipun ingkang rai gesang wonten Mracapada Kang Prabu ya Kresna kasket Calenggah langkung yin Kang Prabu kaya ora kurang prayoga Yai dipun direken kalih pepundhen kula Paman Durna Paman Kumbayana ingkang putra ngaturaken pambagya para krama rawuh Paduka pepundhen kula Paman Kumbayana Paman Durna bandha blekuduk anyar-anyar kula kaca kula leca lole kuwi nampi pamusipun arah Ndrawati pun Bapak Prapto nek Ndrawati minantu kerja mirsani kula nggih jauh saking menika pun Bapak suka pujas to kunjuk sandaping pawadha mantu-mantu nah iya kula pundi pun saka ugi dosaken jejiman sak lami-laminipun maman nggih ngasing liyang
kasih lenggah langkung yin paman Tuna nuwun kados boten sama ya pinggir anak Prabu putra ning Sunggir Samba Dimas Ragilan Kakang Patih Kudu kabeh orang suwi-wiji ngatuna sungkem marang kebunden sira Koko Prabu Mandura lan paman Tuna nembe kewa lenggah putra ning Sunggir Samba Wisnudata kula barang ing putra mungguh sabdodel Kanjeng Rama Samba Wisnudata iya Kanjeng Prabu ing putra namakan sungkem wong Mandura lho Pak Kumpo Samba suka marang wong aku lumunting pasti dipun wa tampal Wisnudata kula pundi wonten apa mugi dasaken jimat parike iya kaliyan Nyang Durna ing wonten sungkem ya kok negeri kudung manyar yo tak tampa putuku kok jabaku Samba sing karo wong tuwa pangastripun yang nampan orang ya kula pundi Kota mugi dasaken Cahya Nur Cahya yang Koko Prabu ingkang rayi ingkang Buruji ngaturaken sungkem yo tak tampa sedaya sumarepun Kakang lumunting pastuti tapal kula pundi pun tapa Koko Prabu kalian malah Durna kula ngaturaken sungkem ya tak tampa dengan sungkem aku sejati apian teman bela aku ora apa-apa agiti sedake apik karo aku tak apa ya seneng karo wong tuwa pangestu tampanono sedake pangestu tampanono sedake lho kok meneng wae kowe ing abdi padang ngaturaken sungkem dinuwun tak tampa Kakang Patih Dawa sungkem marang ingsun Ibu bodoh-bodoh, ih maksud bangun kalian pembantu ngaturaken sungkem ya mati udah nak tampa sungaran pae sungkem mana mati udah wae kula pundi kula sokong gasaken jimat paripe yen pangunten tempat punden kula kok Prabu Mandura Prabu ngaton Ndorowati sumengko pengawal bojo Andamal Sasi kamungko Koko Prabu Mandura puting negari Ndoroko boten mawi cecala walurwin jagat dewa liri kepiye Yai liripun mekaten Koko Prabu ingatun Ndorowati badhe boten tamu sampun temenipun paring kitir sasir utawi nawa supados ingkang rayi ngawulingani sasampunipun ingkang rayi ngawulingani ingkang rayi merakit pametuk wonten tapel watesing Ratu Ndorowati Pangeran Pati medhaipun Senopati nitih Reta Kencana ngarapaken tamu tedak konsti nggih ngaturata Prabu jagat dewa Bathara pun Kakang Rama Sumarem Kakang Susilo ing Margapa paugeran kang kaya mengko patut kanggo conto patut karo kanggo teko palupining ratu saka Bojonegoro. Lah kok kaya ngono paugerane, lah kok apik temen paugeran apa Ndorowati. Lah kok beda karo Mandura Ngastina. Bedane adoh banget. Ngastina Mandura kuwi nek kawasan dadak kanggo layang-layangan. Pating brujus rak karo karuan. Kuwi Ngastina karo Mandura. Paugeran kang memang ngono patut tak joko Yai. Matur sembah nuwun Prabu. Ora teges pun Kakang ninggal paugeran. Kadreng rasanipun Kakang, daya dipun Kakang tedak ana Ratu Ndorowati. Sawisipun Kakang tunggu tapel pangsing Ratu Ndorowati pun Kakang Rama Sumarem. Kabeh para kawula among tani sengkut berbut tumandang ing karya prahtingan yen to negara Ndorowati manggi marang katenteman. Matur sembah nuwun Prabu. Lan pun Kakang rumangsa bombong ing pamikir merga pancen para kawula Ndorowati padha manunggal tekad manggarasa. Mengkono Yai, bisa manunggal antara Gusti lan kawula lan Gustine. Yen bisa manunggal ya iku kang dadi pikuwating negara. Matur sembah nuwun Prabu. Yai pun Kakang tedak Ratu Ndorowati. Semisane pilih marang kawulane yen tresna sakuwaku. Tapi minune pilih marang raharjane Ratu Ndorowati.
sing triwigati pun kakang tumeka Kundrawati. Pun kakang kuwi krungu tembang rawat sing digawa Mbok Bagus Namiwura yen to adine Sembadra kuwi bali nang Kundrawati. Yen pancen kabar bener sebab apa lah kok Sembadra bali nang Kundrawati. Nanging kabar ora bener ateges kabar kuwi ngaya-wara. Wis rasan dadak nganggo jikuh lan pekewo. Wis rasan dadak nganggo jikuh ngono ayo bloko karo kakang Sembadra kuwi bali nang Kundrawati apa sebabe ya iki? Lengon rambyang ingkang riyane ruwang candra katawangan sumuing tias oleh katuritan sumuing tias oleh katuritan lemot kapiatan rem-rem driya manawung driya mana kagungin iwan wiseso tanono kang kujiwa raras tanono kang kujiwa raras sawise nampa manganipun kakang lha kok mendhet-dhet meneng kae kaya tugu Sinungkarta tebak-tebak dodo ngundang napas kaya bingung larang kanyi wis rasan dadak nganggo jikuh lan pekewo kandhane bener kakang mau ngarep mengkono sebabe apa Sembadra bali nang Kundrawati ayo bro kok ora kepiye mboten lepat kengrayipun denger kenali langsung wonten Kundrawati. Sebabe apa? Ayo bro. Sebabe apa? Dipun tundung kalian pun Arjuna. Lah iya ditundung Janaka mesti sebabe. Amargi Janaka Krama malih. Bola bali bola kok Janaka wae Janaka wae ora ngomong-omong liyane kok oh sian biyen piye coba zaman Janaka dawuh Sembadra pun kakang niku piye nggih dirungokke parak ya kok wis jelek bocah kan guru wong tuwa ku ya ora oleh ngono iya kok Pak biyen pun kakang Ranojani
yen seboto dapur Janaka mergo pancen kuwi isih sedulur nak sana mongko tuwa sing wedok ya mongko niku kebate ngalung wulan kebrate ngalung wulan netune page karo pae iya iki badan Janaka sosok paing Sambadra kemis kaki. Lah miturut perhitungan kula. Miturut perhitungan kula niku mboten apik ya, mboten apik ya. Cobi kula tak takon. Sampeyan carane itung kados pundi? Netune sing lanang karo dinane. Niku di jumlah karo dina pasane sing beda. Lah mengke ketemu di pira di para 5 mengko turai pira njo ning ngitung nganggo cara Sri Lungguh Gedhong Loro Pati nggih Selasa telu paing niku 9 nggih mboten niku janakane sembadane Kemis lagi Kemis 8 lagi 12 24 di para 5 turai 4 nggih mboten ketemu nih niku lara nggih sakit hati upami di Bosri saya di Bosri niku apik kedurungan derajat mangkat tenggaan niku yang di Bosri ora do ditung nek omah-omah iki ora tau omah ditung perhitungan Jawa kudu digunakake aja waton cenanangan. Selingkuh saya. Ini sampai pasti karo Sri. Njur tiba lungguh. Sak tiba malange sarmu kepenak rezekine lancar. Niku tiba lungguh. Nek tiba Gedhong sugih bondo suwe dadak. Apa-apa kecukupan niku tiba bondo. Nek tiba lara niku ambane lara wae. Seminggu sehat 10 dina lara, kurang berjane lara atine mergo pancen di suyah-uyah karo sing lanang ngoten niku. Metu wae rupane kudu ana sing ngalah salah siji kudu ana sing ngalah salah siji nek ora ana sing ngalah salah siji lah niku mesti ana kedadan sing ora luwe-luwe niku yen digunggung niku jumlah wonten 24 niku tibane lara ngoten sing apik niku mati golek sandang pangan angel ngoten ngrekoso uripe upama oleh rezeki kaya banyu sinaring niku yen tiba mati kurang berjane iso mati rezekine kurang berjane iso ngukut jakate niku lho dipenggal nggih dipenggal mongko Janaka ora senggodo niku anak-anak nek nganti pepisahan wong bebojoan wis anak apa pisan sing bingung korban mesti anak niku yakin contohnya pirang-pirang sing gampang nika iya bener sing punah terus iku udah kurang ajar ya sing geden ayo sing paling kalmu sing ngedrangal niku nek kanca-kanca yoga mriki lho nggih iki tanah lajeng karsanipun Prabu saiki wis rasa dibacot kanggone padha bebrayan antane Sembada karo Janaka kudu bisa lho iki lan Sembada tak jaluk bakal tau dawuh karo Bulis Rawa nggih kula temesaken bakal mung Bulis Rawa sepuluh kagol dawuh karo Sembada niku ora tau gelem bawa raja taman ora tau gelem sawung karo wedok Bulis Rawa niku sing dintenan randane Sembada barkah karo Sembada niku arep oleh terbangun kacau
guru sekolah niku umuripun 44 tahun. Kaya-kaya niku kula ning nek dikuyuk itu tanpa dipilih salah siji. Mergo wedi ayake Mas. Engko nanti kula jodoke kalih panito sing parang semua. Malah wedi karo kringete tapi. Iku lho. Sing biar parang sembodra sakmenika mumpung wonten medal ing sae, wonten lampu hijau. Sembodra kudu bisa kalih Janaka. Sakniki kula ingkang badhe mboyong Sembodra wonten Katon Lestina, kula sampun cumawis pangki jumpana tanduripun. Yen pancen ana syarat apa syaratipun? Yen pancen ana sarana apa sarane? Tinggal blakatno karo Kakang wakon jagat yono monggo bakal diminakan. Piye kok Prabu pancen kersaipun Prabu Sembodra kedah pisah kalian pun Arjuna kudu bisa kok Janaka. Sidong suning pasoanan Wadyabung tanpa sabawa tanpa sabawa Kapraban Sang Nalendra Tama mangu kawonengan kleru sing tuga cipta berbudi mandono raras berbudi mandono raras Presiden Permani datangno sabdawani malah ngawisi ora tatan ubah sami ora tatul mampah ing kono lagi kancut minangka waktu kanjeng putra wong ganteng maju jae mecoh minang ngondongake abad kecuwa dunganti rung seping pandoro tri panggat dring kawiyo sing adi tri lan telu panggat kedhep tigang kedhep nitra dring kawiyo sing sangkang tumpuk salude giring dubo yang aso takebeng kuwi nengku sapuk ingkang mangkat ponco ngiti nglongok silih nyatrata ora kaya tusan sangirakon tawang gantungan Narendra kakak bitek sokne apa nyempan rupepeh ya syukur manggih rohmu
Mendak alun toto trap silaniro Totane sering naranata sering naranata Tomando sakyun mangarasa tanono kang kuciwa laras tanono kang kuciwa laras raras rumah seping driya niwang sumono kang luwih bawonan ing suwita tanawat mangketa wisana ing lembah iki para lenggah kula ngaturaken pambagya para krama arupa duka pisana wonten ing negari Ndrawati langkung yen klungaken kadang taruh maten Padga Yai Prabu jagat yo aku mau sebangun sabungaken kadang taruh maten kula menapi pangestu dalem Prabu kula sowan manggih kawidadan wareng kula ngaturaken sumeng wonten dikunjuk sandhaping Padga mawon tuan Iya, kula tampi ya, kula tampi. Kasih lenggah langkung nggih. Nuwun kados boten kerep panjenenganipun ing Ranyah Bianto. Boten ateges kula menika tampi. Nembiri palenggan puniki kula panggen maten Padga Yai Prabu. Padga Narendra saking pundi? Sinten ing dados jejulukipun? Boten kitang namung sak megaring sangsa. Kula menika nyepeng pangos wonten ing Kraton Tambalun. Ing dados jejuluk kula pun Prabu Sasra Ambur. Oh iya. Bareng kula badhe nyupresa menapa menika Kraton Ndrawati lan pangapunten. Padha sinuwun lenggah wonten negari Ndrawati menika ing jejuluk Prabu Sri Bathara Kresna. Ih, boten badhe pat menika negari Ndrawati. Boten wonten alit kalih ageng 3 namung sajuga kula ing nyepeng pangos wonten ing negari Ndrawati jejuluk Prabu Sri Bathara Kresna. Wadalah. Matur nuwun. Menapa krasa Padga Prabu wonten kakung Ndrawati. Sepisan krasa duwe mboten kalbanipun Padga Prabu Sabardu. Kapingalipun duwe rajanipun negari Ndrawati. Ing wonten wigati kula sowan, kula menika dipun utus kaliyan kadang kula werda ing lenggah wonten katon Tawang Gandungan ing jejuluk Prabu Dasawasesa. Menapa dados ngendinganipun Yai? Kadang kula Prabu Dasawasesa menika nampi gawe ping dewa. Saged dados Narendra ratu subaging bumi lan saged nelaken traing Narendra nanging saged pala-pala kaliyan baboning ratu. Kamangka sak lumahing bumi lebih langit baboning ratu namung setunggal. Inggih menika Dewi Wara Sembadra. Kamangka kabar ing dipun tampi dhumateng Prabu menika ento
Sembodra menika sakmenika wangsul wonten Kapundhawati lan sampun dipun pegat kaliyan pun Janaka. Gandeng Sembodra menika randha kula kapitados mateng Prabu supados ngebon-nebon ingkang Jawa sonten nglamar Dewi Sembodra. Bobi wonten srana menapa sanipun bobi wonten sangat menapa sanipun. Kula sampun kapitados boyong Dewi Sembodra. Upami badhe kersaken negari Ndrawati bentengipun dipun tratasiken. Kula kinten Prabu boten badhe kajiwan. Prabu menika nrengger ingkang sugih bondo sugih kathah. Saomeng dhuwur pinanipun boten wonten saged nyimbangi kasidanipun Prabu ing tawan bangunan. Prabu wonten menika menapa syarat langsanipun lan kula sampun beto para wadyabala sampun cuwawis plangki jumpa takunipun kangge mboyong pun Dewa Sembodra mekaten Prabu. Tukaya yasinipi kumedhot madoning lagi jaja pangawi ing inggih. Pinapu ingmu uga katon Bramargata yen kadulu pindha puspita ora suwari jagat dewa Bathara jejulukmu Prabu Sasrambala iki Ratu Kota Balun betul lepat. Wah menika wonten ratu bule cakep bule kan aku itu parat panggilan kula nggih boten bule pun kelik yo ora kok padha kelik ngono kuwi parat iki setan Taurus. Prabu Sasrambala boten dawuh yen kowe dungan tilawaku lek nom mripatku jering kupingmu iki Ratu Mandra kadang Werdaya Kresna aku Prabu Baladewa. Kadangipun Werdaya aku mengarepe barang lamar Dewi Sembodra boten wae lepat ngono kupingmu. Sembodra tak dawuhake karo Burisrawa. Samane Sembodra arep tak dawuhake karo Burisrawa. Sampun dipun tapi sami nggih dereng. Ingkang baku kula menika ing wantu ngendhekanipun Sembodrawati. Nyuwun sewu, kodhono kadangipun merdo. Nanging wonten Ndrawati menika tamu. Kula nggih tamu. Kula kinten boten badhe sae yen to pun paring wangsulan boten ora wangsulan parat iki. Kowe minggat kowe bali. Langkung-langkung kodhong ndung kula supados kula kesah. Ora ana ngatasi tamu ndung bali tamu iki ora ana. Wangsulan meneh. Saiki wis sasah dadak kan wus. Kowe lakon boyong adhiku Sembodra. Nanging cilik iso ngalahke aku. Gedhe iso nglumpati bangkene Bada wadalah. Amit sewu, aku nuka kromo karo kowe Prabu Baladewa. Aku tekan kene ora buta ngomongan. Nanging aku buta Prabu. Senajan to Prabu Baladewa diket makem boyo. Sayembara perang sewur pilih. Aku rupak yuwani, aku jembar yuwani. Sandake mripate.
kepiye nembe ripalan puniki setinggal Binatra ton Gendrawati kinarya Diyodini kupingku grisi ngrungokke ature sing jejuluk Prabu Sasrambala ki mau ingkang tantang menika ya kok ora. Lah iya, aku sing nantang karo mungsuh siji ki mau. Ing menapa lah kok dawuh kalempun Setyaki. Ora apa-apa lah wong adikku. Sing tantang tangan aku, sing ngenyangi Setyaki mengko sing bayar aku. Ora teges pun Kakang dawuh Setyaki iki ora. Mergo pun Kakang yen mau weruh Setyaki nang kene iki ming teklak-tekluk turu wae. Lah mesti gawe Binatra terus paparan tuh bedal sabul kok micak nang kene. Ya tak brantek yo ora turu. Yen pancen ora sagu dadi Setopati ora usah menyang wae. Nang omah turu-turu ngono. Sing jeneng Setopati iki wajibane abot. Bisa gawe tentreming para kawula yen ana parang pamuk kudu sing rampungi gawe. Ha nek turu apa kira-kira krungu ngendikamu ora krungu lah wong turu. Iki mau sejatipun Kakang ngubah saki. Mak geragap karo nyekeratu kok dilarang metu njaba wis wis. Engko pun Kakang sing bakal nututi saki sakene. Pun Kakang pamit metu njaba nututi saki mergo sing kae briefing perkara pun Kakang yen pancen muga-mugane mengko tak labrake ra sampeyan melu. Pun Kakang njaluk pamit yen ngakon sakur Prabu. Matur nuwun. Ora nggih. Ora aturi nganti Adi Kula Kresna sepados manggi pun Adi Kula Sembadra. Nggih, mangke kula nebake manggi. Kang Rai yoga kula pun denok Kula Sembadra. Ngoten. Kakang Pati Udya wadung dawuh. Medha njupuk budal napa wadya kula sing padha ganggu sing Bojonegoro. Aja nganti ana telik sandi kaya kang gawe rengkane negara lan gawe piteneng para kawula sing tarung ngerti duduk sering perkara. Nggih, estakun dawuh. Kepareng Abdipatan Madrapasulan Kakang Wadya Bolo Jati Negari sing ngati-ati Kakang Pati Udya wis tutup cuma dong dawuh Kanjeng Rama medha njaba wong atuwa sira Koko Prabu Mandura Derena wis takon dawuh Rama keparing ing kemuta nyumawi diraken banten wong Prabu Mandura iya sing ngati-ati aja ninggal ning eling lan waspada sendika wis takon dawuh Kanjeng Rama Puspurna sabda minangka sabda pandhita. Sabda pangucap pandhita temeratus nyalani yen to pandhita nyabda dhateng Wurawali. Yen to Indra dikarata tiyang sanegari pindha tirta Kresna kang tumibeng gancang seta tangan para bumi bek mangsine. Esti manah arsa puntri daton jeruk saking dampar tinampi gamparan gading. Ginarebut para abdi Bedaya silang saking Mandra kawis tara ya tedhak saking dampar nata Ndrawati.